Qala al-muallif rahimahumullah wa nafa'ana bi ulumih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-a'malu dzahiratu suwarun qa'imah. Al-a'malu ta pira-pira amal adz-dzahiratu kang pertelo iku suwarun kaya pira-pira patung qaimatun kang ngadeg. Aikal askhasi tegese kaya pira-pira patung allati laisa kang ora ana iku fiha ing dalem lati apa arwahun pira-pira ruh fala naf'a mengko ora ana manfaat biha kelawan lati. Warwahu hautai pira-pira ruwe amal ta ruhe amal iku allati sebab biha kelawan lati hayatu hautawi uripe suwar wa nafuhalan manfaati suwar iku wujudu siril ikhlasi wujude sire rupa ikhlas to rahasiane rupa ikhlas ai sirrun tegese sir huwa kang sir iku al ikhlasu ikhlas fiha ing dalem amal. Dawuh ngamal-ngamal ingkang zahir niku diumpamakan kaya patung ingkang ngadeg atau patung yang berdiri, mboten enten ruhnya, dados mboten enten manfaate. Jadi amal-amal zahir niku dipun serupakan kaya patung ingkang ngadeg ingkang mboten enten ruwe, tidak ada ruhnya. Ingkang tengeriku mboten enten manfaate. Nah, wa arwahuha allati bihatuha nafuha wujudu siril ikhlas. Dan ruhnya dari patung-patung itu ingkang kemudian bisa manfaati niku onone sir to rupa ikhlas to rahasiane rupa ikhlas siril ikhlas. Jadi wujudu siril ikhlas wujude sir ingkang rupa ikhlas. Jadi amal-amal zahir ingkang diumpamakan kayak patung tadi tidak manfaati kecuali tengriku enten napa wujudu siril ikhlas. Jadi enten sir rupa ikhlas. Ai sirrun huwa al ikhlas. Tegese ingkang dipun maksud sir niku inggih punika ikhlas. Tapi ruhnya dari sebuah amalan, nah, niku ikhlas. Tapi ruhnya dari amalan-amalan niku wau ikhlas. Nah, namung ngamal zahir niku empere nggih namung kaya patung ngadeg ingkang boten enten manfaati. Patung ngadeg ingkang boten enten ruhnya ingkang mriku boten enten manfaati. Lah ruhnya itu adalah ikhlas. Wal ikhlas utawi ikhlas iku yakhtalifu beda-beda apa ikhlas bikhtilafin nasi sebab beda-bedane para manusia. Dan ikhlas sendiri itu beda-beda bi ikhtilafin nasi kelawan napa sebab beda-bedane manusia. Dados ikhlas niku beda-beda wujude sebab memang perbedaane manusia. Jadi beda-beda satu dengan yang lain itu beda. Fa ikhlasul ubadi mongko tawi ikhlasi pira-pira wong kang ahli ibadah iku salamatu amalihim selamete pira-pira amale ubad minar riya saking riya al jali kang terang wal khafilan kang samar. Nah, kalau ikhlasnya tiang-tiang ingkang ahli ibadah niku salamatu amalihim minar riya. Selamete ngamali para tiang ingkang ahli ibadah niku saking riya ingkang terang ataupun riya ingkang khafi. Jadi ikhlas itu bentuknya niku beda-beda antara satu dengan yang lain. Kalau ikhlasnya tiang-tiang ingkang ahli ibadah niku salamatu amalihim minar riya. Selamete
ngamali tiang-tiang ingkang ahli ibadah niku saking riya ingkang terang maupun ingkang samar atau yang tersembunyi. Wa kullama lan saben-saben barang fihi kang tetep ing dalem apa hadzun bagian nafsi maring nafsu. Fala ya'malu namang orang lakoni sapa ubat al amala ing amal illa lillahi ta'ala angin krana Allah taala. Tolaban krana nuprih disawabi maring ganjaran waharoban lan krana melayu minal liqabi saking siksa. Tadi disebutkan bahwa ikhlas itu beda-beda biikhtilafin nas. Tadi sebab beda-bedane para menungso. Kalau ubat niku selameting ibadah saking riya ingkang bersifat terang maupun ingkang tersembunyi. Nah, wa kull ma fi hadzul nafsi lan napa riya ingkang napa kaitan kalih napa kepinginane atau kepentingane nafsu. Dadi riya ingkang samar maupun riya ingkang sefi, riya ingkang samar lan napa mawon ingkang jadi kepentingannya nafsu. Fala ya'malunul amal illa lillah. Nah, tiang-tiang ingkang ahli ibadah niku wau ingkang kados slamet ibadah saking riya napa jali lan riya ingkang khafi niku wau yen ngamal niku namung krana Allah. Dadi ngamal napa ngamal ibadah niku namung krana Allah supaya oleh ganjaran saking Allah lan ojo sampai kena siksane Gusti Allah. Tetapi nggih tiyang ingkang ahli ibadah ingkang kados makaten niku wau nggih tasik menganggap bahwa amalnya itu adalah amal dirinya dan termasuk kategori tiyang ingkang ngendelake marang ngamale. Nah, niku ingkang tasik masuk kategori niku. Masih tolaban lisawab baharoban minal iqab. Berarti masih mengharap ganjaran dan dipun napa mengharap untuk dijauhkan dari siksa. Maka nisbatil amali ilaihim. Maka nisbatil amali ing dalem sertane bangsake ngamal ilaihim maring ubat. Wal i'timad dilan tetanggenan alaihi ing atase amal fi tahsili ma ing dalem ngasilake barang zikra kang den tutur apa ma. Wa ikhlasul muhibbina wa ikhlasi wong-wong kang demen Allah wa ya ikhlas iku al amalu amalillahi karena Allah ijlalan karena ngegungake wa ta'ziman lan tegese ngegungake. Kalau obat ahli ibadah ingkang dipun sebutake niku wau lisawab harban minal iqab niku wau termasuk kategori tiyang ingkang isih nganggep yen ngamali niku ngamali dheweke lan ngendelake maring ngamali. Tadi masih mengandalkan amalnya untuk kangge ngasilake ganjaran lan selamat saking siksane Allah. Niku tasik begitu. Nah, tetapi kanggone tiang-tiang ingkang demen maring Gusti Allah wa ikhlasul muhibbin lan ikhlasi tiang-tiang ingkang demen dhateng Gusti Allah huwa al amalu lillahi ijlalan wa ta'ziman. Ngamale ikhlas niku ikhlas amal krana Gusti Allah krana ngegungake Gusti Allah wa ta'ziman ijlalan wa ta'ziman. Dadi krana memang ngegungake Gusti Allah. Kalau obat yang di atas tadi niku kranten ngamali niku wau kersane selamat saking riya ingkang terang maupun napa riya ingkang sepi, bahwa riya yang tersembunyi dan segala sesuatu ingkang tengriku mboten nuruti dhateng kepentingan nafsu. Mereka melakukan sesuatu atau ngamal datang pengamalan niku krana Gusti Allah krana murih ganjaran lan dijauhkan dari neraka.
dijauhkan dari siksa, tetapi nggih masih napa mengandalkan amalnya, atau tetanggenan datang amale, masih berpegang pada amalnya. Nah, niku ingkang napa obat ingkang dipun sebat wonten. Nah, wa ikhlasul muhibbin. Nah, ikhlas tiang-tiang ingkang namung demen dhateng Gusti Allah niku ngamale ngibadahi niku krana Gusti Allah ijlalan wa ta'ziman, krana ngagungake Gusti Allah. Liannahu ta'ala rasulullah Allah ta'ala iku ahli lidzalika maring mungkon-mungkono ijlalan wa ta'ziman. Lali qasdi sabin, ora krana nejo ganjaran, wala harapin lan ora melayu miniqabin saking siksa. Karena memang Gusti Allah niku ingkang memang kedah dipun gungake, mangkane ingkang ngibadahi tiyang ingkang demen dhateng Gusti Allah niku krana Gusti Allah, krana ngegungake dhateng Gusti Allah, mboten berkaitan kalih ben entuk ganjaran utawa ben didohne teko neraka, pun terlepas dari situ. Makanya tadi disebutkan bahwa ikhlas tiyang niku benten-benten ukurane, karena beda-bedanya manusia. Kalau ingkang krana demen teng Gusti Allah niku ngamale ikhlas ijlalan wa ta'ziman niku wau, mboten krana nejo amprih entuk ganjaran atau krana lari dari siksane Gusti Allah. Walidza karena arep mungkon-mungkono ijlalan qala dawuh sapa Rabi'atul Adawiyah Rabi'adawiyah ma'abatuka, mboten ngibadah kula ing panjenengan khaufan krana ajrih min narika saking neraka panjenengan, wala tama'an lan mboten keranten arep-arep fi jannatika dateng swarga panjenengan, krana are mungkon-mungkon ngegungake dateng Gusti Allah. Rabi'ah Adawiyah niki seorang sufi perempuan ingkang masyhur. Beliau nyamatur bahwa kula mboten ibadah krana sebab wedi saking neraka ning jenengan, lan kula ngibadah ora krana arep-arep untuk dimasukkan dateng swargane panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim niku dawuh Rabi'ah Adawiyah. Dadi ibadah niku mboten krana ben entuk ganjaran, ben mboten dipun siksa. Dadi pun terlepas dari situ. Lah ibadah krana apa? Krana ijlalan wa ta'ziman. Ibadah ini krana ngegungake dhateng Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fanisibatil ibadah ilaiha, maka saking ibadah ilaiha marabiyah wa ikhlasul arifin lan uta ikhlasi wong kang wis ma'rifat dhateng Allah iku syuhuduhum oleh ni'ali napa arifin infirad al haqqi ing oleh ngijeni zat kang hak bitahrikihim kelawan ngubahake arifin wa taskinihim lan ngenengake arifin min hari ayyarau saking tanpa nyawang apa arifin li anfusihim maring awai arifin fi dzalika ing dalem mungkon-mungkono aweh napa taskin tahrik fi dzalika haulan wala quwatan fi dzalika ing dalem mungkon-mungkono aweh taskin haulan ing dayalan wala quwatan lan ora ing kekuatan. Fala ya'malu namaka ora amal sapa arifin al amala ing amal illa billahi kejaba kelawan pitulungi Allah, la bihaulihim ora kelawan dayane arifin. Nah, beda lagi dengan ikhlasnya tiyang ingkang sampun teng makom ma'rifat dhateng Gusti Allah, bahwa syuduhum infradal haqqi. Jadi
sampun meniadakan dirinya bahwa segala sesuatu ingkang nopo dipun lampahi kaitan kalih obahe anteng itu menenge niku wau sedaya niku wau krana kekuatane napa daya lan kekuatane Gusti Allah. Dadi para arifin niku falayak malu amal illa billah. Sedayane niku sampun napa meniadakan dirinya. Dadi napa ingkang dipun lampahi entah itu diamnya, entah itu geraknya, nah, itu semuanya itu sudah mboten ningali dateng awake. Tetapi napa ingkang dipun lampahi niku wau sedayane niku atas daya lan kekuatane Gusti Allah. La bihaulihim wala biquwatihim. Tidak dengan daya dan upayanya sendiri, sampun meniadakan dirinya. Jadi yang tadi di atas bahwa tiang ingkang ahli ibadah yang masih mengandalkan amalnya dan mencoba untuk menjauhkan diri dari pengajak nafsu, bagaimana untuk menghindari agar terlepas dari riya, dari pengin dilem dan sebagainya. Dan pada tahapan berikutnya ada derajat yang ingkang ikhlasi niku wau sampun krana Gusti Allah, krana ta'ziman, krana ngegungake Gusti Allah, ngibadahe niku krana ngegungake Gusti Allah, ora krana wedi swarga, ora krana wedi neraka, ora krana kepengin napa swarga. Dadi mboten wedi neraka, mboten kepengin swarga. Ngibadah ini krana ngegungake Gusti Allah. Nah, pada fase tertentu derajat ingkang tinggi nggih punika ikhlasi tiyang ingkang ma'rifat dhateng Gusti Allah niku syuhuduhum infiradal haqqi bi tahrikihim wa taskihim. Jadi sudah meniadakan dirinya bahwa sedayane napa ingkang dipun lampahi niku wau, napa ingkang dipun lampahi sedayane niku atas daya dan kekuatane Gusti Allah. Jadi mboten krana sebab dheweke. Wa hadza utawi ikilah maqam iku arfa'u dhuwur mimba ketimbang barang kepala sadurunge hadza summa dzakara rahimallah. Nah, derajat ingkang kados mekaten niku wau derajat ingkang dhuwur dibanding derajat-derajat ingkang dipun sebutake sebelumnya. Ini derajat ingkang tinggi bahwa sampun meniadakan dirinya karena napa mawon ingkang dipun lampahi niku wau sedayane niku atas daya dan upayane Gusti Allah. Secara individu ini pun boten terlibat, tapi sampun meniadakan dirinya. Nah, ini sampun tahapan tertinggi. Kalau mungkin kita masih dalam ya tahapan mengandalkan amal kita. Kita mau melakukan peribadatan begini dan begitu karena masih mengharap ganjaran. Masih mengharap untuk kemudian bisa dimasukkan ke surganya Allah. Melakukan begini agar kemudian diberikan pahala yang besar dan diberikan kenikmatan di surga. Kita menghindari sebuah kemaksiatan, sesuatu yang dilarang oleh Allah. Agar apa? Agar kemudian dijauhkan dari neraka dan siksanya Allah. Kita masih pada tahapan itu. Belum masuk pada tahapan berikutnya, yaitu ibadah kita ini memang keranten Gusti Allah. Mboten krana wedi dilebokne neraka, mboten krana kepengin entuk swarga. Krana ibadah ini ku takziman, krana ngegungake Gusti Allah. Karena memang tidak ada zat yang perlu dipun gungake kecuali Gusti Allah. Nah, pada tahapan berikutnya yang paling tinggi di antara tahapan-tahapan ikhlas sebelumnya, derajat-derajat sebelumnya, niku memang sampun meniadakan dirinya. Sedayane niku wau Gusti Allah. Sedayane Gusti Allah. Dadi pun boten enten daya upaya. Sedayane pun Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Summa dzakara maqanali nutur sebagai musannaf rahimahullah ma yu'inu ma ing barang yu'inu kang bantu
apa malal ikhlasi ing atase ikhlas, wa yuhassiluhu lan ngasilake apa ma ing ikhlas biqaulihi kelawan dawuh musannaf idfin wujudaka fi ardil khumul. Idfin mendemo sira wujudaka ing wujude sira fi ardil khumul ing dalam bumi khumul. Nah, untuk membantu kanggene nyampe kepada ikhlas dan menghasilkan ikhlas niku wau kelawan dawe Kiai Musannaf idfin wujudaka fi ardil khumul. Jadi supaya kita memendam diri kita atau wujud kita itu di ardil khumul, di bumi khumul, inggih punika tidak memasyhurkan dirinya atau tidak mengundangkan dirinya agar kemudian ketika kita kondang, nah itu kan ada banyak potensi untuk tidak ikhlas. Jadi untuk ikhlas itu lebih berat ketika tidak khumul. Jadi kalau kondang atau kuncoro atau terkenal, nah itu lebih susah untuk kemudian bisa ikhlas. Ay fil khumuli tegese ing dalam khumul. Hati medianya untuk bisa menolong agar bisa ikhlas dan bisa menghasilkan ikhlas niku idfin wujudaka fi ardil khumul. Ay fil khumuli tegese ing dalam khumul wa ta khumul iku adamu syuhrati ora anane kuncoro atau kondang. Asyabihi kang den serupake bil ardi kelawan bumi. Wa dafnu wujudika te mendem wujud sira fihi ing dalem khumul iku Allah tata'atos yen to ora nandangi sira asbab syuhrat ing pira-pira sebabe kuncoro. Jadi tidak melakukan hal-hal yang bisa menyebabkan kondang. Tadi untuk agar bisa tertolong, bisa lebih bisa ikhlas. Nah, itu perangkatnya memang salah satunya ini khumul atau tidak terkenal atau mendem awake supaya boten terkenal dan tidak melakukan hal-hal yang bisa menyebabkan terkenal. Asbab syuhrat ing pira-pira sebabe kuncoro biang ta'ridha kelawan yen to mapake sira nafsake awak sira lil manasibi maring pira-pira kedudukan wa ghairi halan liyane manasib dan tidak menempatkan diri di tempat-tempat ingkang dadi perhatiane banyak orang. Nah, dari di posisi-posisi kedudukan yang memang menyebabkan kondang. Jadi menjadi pejabat atau menjadi artis atau apalah. Nah, itu kan posisi-posisi yang potensi untuk kondang. Karena apa? Kalau tidak khumul memang sulit medianya untuk bisa ikhlas dan bisa hasil anggene ikhlas niku wau nggih niku tidak terkenal dan tidak melakukan hal-hal ingkang saged nyebabake terkenal dan tidak menempatkan diri kita di posisi-posisi yang terkenal. Wahiran liyane manas mimma bayan mimma sing barafi kang tetep ing dalem ing disyarusiti apa ing disyarusiti gumlare sesebutan fa ing salakta mongko lamun ngambah sira at-tariqa ing dalane usul ba'da syuhratika sause kuncara sira fal wajib mongko kang wajib alika ngatasi sira iku at-tawadu. Kalau memulainya ngambah dalan usul datang Gusti Allah niku sak badane kondang, tentu setelah terkenal baru ngambah dalan usul datang Gusti Allah, maka yang wajib dilakukan itu adalah tawadhu. Fal wajib alaika at-tawadhu. Jadi kalau sudah terkenal memulainya napa ngambah dalan usul datang Gusti Allah niku setelah terkenal,
fal wajibu alaika at-tawadhu. Mongko ingkang wajib dilakukan inggih punika tawadhu. Wala tara lan yen ta ora ningali sira li nafsika maring awak dhewe sira makoman ing siji makom. Wala tara lan ora ningali sira wala tara lan ora ningali sira ma ing barang kang sira iku fihi tetep ing dalem minal masab bayane minal manasibi sange pira-pira kedudukan wa hari halan liyane manasib syai'an ing suci-suci aziman kang agung, dan tidak melihat dirinya itu adalah seseorang yang mempunyai posisi. Jadi memang kalau sudah terkenal dan kemudian kepingin ngambah dalan wusul dateng Gusti Allah niku, yang harus dilakukan dan wajib dilakukan niku adalah tawadhu, dan tidak melihat dirinya itu adalah seseorang yang mempunyai posisi tertentu. Jadi harus meniadakan itu, tidak mengandalkan nopo ingkang dados sebutan-sebutan, nopo ingkang dados posisinya, ketimbang kedah tawadhu dan tidak melihat dirinya makoman. Nah, tidak memposisikan diri di sebuah posisi tertentu. Lalu, kalau masih menganggap dirinya itu adalah orang yang mulia karena memegang sebuah posisi, atau karena memang latar belakangnya mempunyai sebutan-sebutan tertentu, nah ini ya tidak bisa. Maka ketika ngambah dalan wusul dateng Gusti Allah sak badane kondang niku, yang wajib dilakukan adalah tawadhu dan tidak melihat dirinya itu adalah orang yang mempunyai posisi tertentu. Bal tara balik ningali sira annal khaira, setune kang luwih bagus iku fitarkihi ing dalam ninggalake ma. Lakin la tatruku, tetapi ini aja ninggalake sira ing ma illa bi isyarat istazika, kejaba kelan isyare guru sira, au bi iznin ilahiyin, utawa kelawan izin kang bangsa pangeran. Nah, kalau memulainya ngambah dalan wusul dan Gusti Allah niku sak badane kondang dan mempunyai posisi-posisi yang penting di posisi-posisi tertentu ingkang penting niku wau baiknya untuk tidak meninggalkan posisi-posisi itu. Jadi mboten langsung berbalik 90 derajat, tidak harus begitu. Jadi harusnya ya tetap saja di posisi yang sama, tetapi umpama meninggalkannya pun itu ya kalau memang ada guru atau pembimbingnya untuk ngambah dalan wusul dhateng Gusti Allah niku wau nggih manut pembimbing, atau ketika sudah mendapatkan sebuah petunjuk izin ilahi atau petunjuk secara ilahiyah, jadi mendapatkan petunjuk secara ilahiyah, baru kemudian meninggalkan semua posisi-posisi yang dimaksudkan posisi penting itu. Kalau tidak, ya tetap saja tidak apa-apa. Jadi yang lebih baik, yang di posisi penting, di posisi tertentu. Nah, ketika ingin ngambah dalan wusul dhateng Gusti Allah, ya tidak harus meninggalkan itu, kecuali dengan isyarah atau isyarat atau arahan seseorang yang memang menghantarkan Anda untuk ngambah dalan wusul dhateng Gusti Allah, atau ketika mendapatkan sebuah izin ilahi, mendapatkan izin ingkang bangsa kepangeranan. Summa daraba